Kyai Prabu Kresna sapa? Kowe mau nek Kyai Prabu Kresna kuwi panjal maning mungsuh ngono ta kuwi? Meng upama. Mbok wong ki rasa gampang nesu. Nun sewu lho sampeyan niku Nalendra. Kula ora ana perkara karo sampeyan, sing kula urus niku Prabu Kresna. Prabu Kresna kok sing nesu Prabu Baladewa. Lho, ora melek mripatmu. Yen pancen mripatmu picak, kupingmu krungu, yen pancen kupingmu budheg mripatmu lho. Wong sajagati ngerti yen ana manjur Prabu Baladewa iki kadange Wertana Tandrawati. Lah kok dadi kowe nyenyam asmane Kyai Prabu Kresna? Lah kok dadi kowe nyenyam asmane Kyai Prabu Tandrawati? Kowe ora ngilu karo ditokmu. Kowe iki mung batur, mung gedibal. Kowe iki mung kawula kuwi wong cilik. Lah kok wani nyes marang Kyai Prabu Tandrawati? Anggepmu kowe apa? Kok ora. Ngono omong iki diatur. Ora sok gleleng kaya ngono kuwi. Sing meneng atur tapuk cangkemmu lho. Bos iki aku ki mikir lagian malah cerewet to. Oh Kakek karo wangsana apa? Kakek wangsana apa? Wangsulan wae Mas, kula nganggo dasar kok. Kula wani matur kaya ngoten niku mergo wis kejadian banyak sekali di mana-mana. Ketoke dadi sedulur, ketoke dadi kanca ning janjane wis gawe ngrekasane kancane dhewe niku akeh banget. Tur nuwun sewu napa sing kula kandhake niki napa kleru napa? Sing kula omongke niki napa kleru napa pripun? Kula ora wis omong to, Ndarawati kok ketaman pegeblok, mongko sing dadi ratu niku titis dewa. Niku ora sesuatu yang mustahil. Mustahil. Ora ketemu nalar, ora ketemu ngakal. Meng kula benerke omongan kaya ngono kok sampean muring-muring. Ning kowe ora ngilu karo kahananmu. Kowe ora ngilu karo gitokmu. Yen kowe iki ratu sapa padane ratu sakarepmu. Ning kowe iki batur, kowe wong cilik, kowe iki wong kere. Kowe gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat. Lah kok dadi kowe wani nyes marang Prabu Kresna. Kowe ngilani dadane Baladewa padha karo. Kula ora ngilani sapa-sapa. Kula niku ora ngilani sapa-sapa. Nun sewu Mas, mbok nek nyuwara niku sing penak. Nyuwara niku sing apik. Sampeyan dadi ratu kok terus karo sapa-sapa nuding-nuding. Gedibal 17, wong elek nyolok mripat, mung kere, mung batur. Kowe iki mbiyen ora tak coblos ora dadi ratu tak kandhani. Sadar ora kowe? Aja ngeceng karo kawula cilik. Justru kawula cilik iki wajib to ayomi, ora konjol kaya ngono kuwi. Dumeh gedangkrang sila tumpang kendangan jengkul ning kursi sing nglungguhke kursi sampeyan ki wong kaya kula, wong kaya Petruk ngene iki. Jangan tutur. Kadewa, tulak-tulak berateng orang dio, minursi tonggo pemaman iskoro. Kalau ngedua itu mium jamban purwo. Pinanti tameng lalu tomang ketekap pasar ringgu gitu, dan mundonggeng berlambang matumbo-tumbo. Marmo panggung sang murwang toto, sebebiar, dumadinik, wayang purwo. Kadang gini kalau ditinggal ku adi doso purwo. Eko marang sawi jadi lurik doso 10 purwo marang biwitan. Nodon kadang dikain jauh dengan kasonggo, pertolo, kaungan ngakoso, sarto kathah negaring yang sami anggono raras. Nanging batan kadi ingin nginup penting dalu mangki hanenggi, gomelaring projo, ing Amarta, ya ing Indra Prasta, ya ing Watana Kawarsa, ya ing Cinta Kapura. Marmo ngupung 21 kali sawutan jam ketiga. Kula negara Ngamarta, pranyata negaring ing Panjang Gunjung. Pasir pawukira jinawi gemak ripah karto tata turaharja dasar negara gedhe bore padang jagat dhuwur kuku situr ado kuncarane turpa kasusreng manca praja lah sinten to wau ing aja wisarane ngadil Brajeng Amarta marang Sapna dasa namaning Sang Nata dasaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Darma Kusuma ya Prabu Puntadewa ya Sang Guna Talikrama ya Sang Yudhistira ya Sang Ajatasatru ya Sada Dwija Kangka Nalendra pakuning bumi dengan kunci jekaken kautaman risap juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Ubadara yayasan Giwang Bathara Darmangit Jawanta binayang bayang sanggen kapsara hapsari saking kasuwargan tepakan genggeng pasir bareng para wadyabala yayah roping samudring dedaratan luas sanggaring pranung anu tungguling Brajeng Amarta ingkang sampun lenggah madaning Datulaya menika warnane kadang nutur satya nunggul pawenang Yanja Dipati Raden Harya Werkudara ya Raden Bratasena, ya Raden Wijasena, ya Raden Bimasena, ya Sang Kusuma Yuda, ya Sang Kusuma Dilaga, ya Raden Ganda Astratmaja. Jumeneng angger kancang yayah lintang dipasukti dengan waktu ing naga. Nalika semanten jumeneng ing Sang Werkudara jinajaran. Ingkang rayi satria Maduka Raden Janaka, ya Raden Harjuna, ya Kunti Dwi Batsa, ya Sang Mahabau, ya Sang Kaliti, ya Dudakesa, ya Bambang Margana. Satria bagus tanpa cacat gaya keja pangawak tirta tamul jenar kaya kencana sinangling tata kondang dadi sotaringat langin jagat langjuling bawana pamungkasing wragiling para Pandhawa satring sawujajar tumbung tawu Raden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen ing Jayandar mlabar
sanggan ingkang sami gantung situ jejel riyol rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul dados sawe mangkirawi punata agung ing Durawati sumawana agung ing Mandura Jogora kapaning kalih nata ing Amarta Sidra Purwani pangandikan ing dereng babaring lisan Sretinom ning pasewakan busana maneka warna Keteng udana
nyang panjra sarwarapa ranggeng manik nara narawata Kobra Prabanyo kang sumerat kenyaring tejo sisiring tadet wimbo kekanda amrek tiuping marupa mando saparan mangambar mas Yuang Agung mugi ngayomana marang praja Ngamarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati rayi para ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapata paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mangestun karo wayah Bathara jagat uninggih yayi sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta asung pambagi paduka Yayi Prabu sampun kula tampi karya suka marwata suta salebeting manahipun ing Raka Indrawati namung kepareng kula ngaturaken pudi astawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta kula pundi nggo jimat paribik dayana ing kasantosan mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu kawula non nggih Yayi sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing Raka Indrawati wonten ing praja Ngamarta dinten sak mangke menika Yayi menapa dene paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu katuran karaharjan tedhak wonten ing praja Ngamarta Koko Prabu Baladewa Koko Prabu sesemban kula jagat wasesaniku Bathara wayah Bathara jagat Pathik Indra Jaladewaku Yayi tansah pinanganing kawidadan ring sambi kula sawanipun ing Raka Mandura wonten ing praja Ngamarta tansah mangya widodone skala durga mendhak kala sirna namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kawula non Yayi sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing Raka Mandura wonten ing praja Ngamarta dinten sak mangke menika Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta Kresna kakangku apa dene Baladewa kakangku aku ngaturake sembahku katura Kresna kakangku lan Baladewa kakangku Dimas kadangipun kakang Yayi Werkudara Batampa siadi ngabekti karepun kakang ora liwat pangestunipun kakang tampan ana ya Werkudara
Jadi ngabektalipun Kakang wis tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono Dimas Jodipati. Ndak gegem dadake jimat. Ora liwat padha prayogakno nggone lenggah ana ing batu ya Praja Ngamarta. Yayi Werkudara, kaya surah kepenak pratanipun Kakang. Ya Werkudara, kaya surah kurang prayoga pratanipun Kakang ana Praja Ngamarta. Yayi Werkudara. Koko Prabu, semanten ugi ingkang rayi. Punarjuna, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih Koko Prabu Ndarawati. Miwah Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Baladewa. Arjuna tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanono Dimas ya Janaka tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono Janaka. Kula pun dinggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Pangestu paduka mawakono kadadyaning gesang kula mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kekalih Koko Prabu Ndarawati wa Koko Prabu Mandura. Yo Dimas. Kaya ora kurang kepenak pratanipun Kakang. Yo Dimas. Kaya ora kurang prayoga pratanipun Kakang ana Praja Ngamarta. Yayi Arjuna. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu kekalih sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono, ya kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono, Yayi Neklasdewa. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogyasa ingkang dadi napas, asat ingkang dados riwe. Saestu damel kagiat raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa kepoyan. Duka Koko Prabu menawi kepareng kawedharengan kathah menapa ta wigatosipun dening paduka kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta. Nanging menawi wadi tumraping kadang sentana, monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu sesembahan kula. Yayi. Wal-wal menapa sawanipun Koko Indrawati wonten Praja Ngamarta ing mriki lenggan sak mangke menika ingkang sepisan tetinjo dhateng karharjanipun paduka Yayi Prabu sakadang kadhiyan. Wonten ing dungkap angka kalih sewu-sewu kalapatanipun Raka Tadah Wadana dene sowan kula mongko tanpa cecala ingkang saderengipun menika istrinipun sowanipun Raka Indrawati dinten sak mangke menika namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados birat penandang ingkang sinandhang wonten negari Indrawati Yayi Prabu Puntadewa kadang kula Yayi Prabu Darmakusuma Andra ingkang Puspitarum tasiring Samirana mle Sekar kadung nas kandano maweh raras renaning diya Suraos kados pundi Koko Prabu dene mekaten ya sing pangandika paduka bilih rawuh paduka badhe nyuwun senjata pitulung dhateng ri paduka para Pandhawa Koko Prabu Yayi wal-wal menapa estunipun sampun wonten tigang candra etang lenganing dinten sak mangke menika negari Ndrawati kados nampi welah ing Jawata negari Ndrawati kadidene nampi pagebluk kathah para kawing injing sakit sonten ketiwasan sonten sakit injing kapraloya mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula nglawaken para Brahmana winasih Sewa Sugata miyang para nipura supados nambak rengkaning praja panandring katindakan gagar wikar tanantu karya. Mangsa kala sampun kula tetepaken kula sareng aritis sesemek ron raja mula bantal boto sarimbat. Nampi sasmitaning Jawata bilih ingkang saged damel pepadhang tumraping negari Ngamarta utawi tumrap negari Ndrawati tanas-tanas kejawi namung paduka Yayi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu dhateng bot repotipun ingkang Raka Indrawati. Yayi Prabu. Mboten para pisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan boten. Nalika semanten sanget boten kinten Yayi Prabu Ndrawati prapta wonten negaring Mandura mongko sarya tawang-tawang tangis sareng kula dangu menapa wigatosipun dening Kresna sowan wonten negari Mandura piyambakipun matur bilih negari Ndrawati ketaman pegebluk
mongko saged waluya nirmala jati jati tempah mulya menawi Ndorowati tinumbalan pustaka negari Ngamarta inggih menika pustaka Jamus Miang Jimat Lima Soto. Mboten nama kula badhe ngetingalaken labaganipun Nyai Kresna babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Nyai Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Nyai Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Mula sampun dados dipun tetepaken dening jagat bilantawisipun Ndorowati lan Ngamarta menika kali-kali ing ngatunggal. Inggih boten saged dipun pisahaken. Mila kula inggih menika dados saksi tama badhe aturipun Nyai Prabu Kresna ing kunjuk paduka Nyai Prabu Samyaji. Dinten mangke suka liraning penggalih paduka anglilakaken pusaka Ngamarta pustaka Jamus Miang Jimat Lima Soto badhe kaboyong dhateng negari Ndorowati kinarya tumbal wadaning raja Yayi. Inggih. Koko Prabu menapa ing sampun dados dawuh paduka kula sampun saged anampi. Namung jernyatanipun Pandhawa menika mboten namung kula piyambak, namung Werkudara Janaka kembar menika ugi kalebet piranganing para Pandhawa. Mila langkung prayogi menawi kula tetarosan lan kadang kula sekawan cacahipun menika langkung prayogi Yayi. Dimas Werkudara barep kakang kuwi. Ora sandadak nganggo lidah sinambung. Siadi wis midhanget pangandikaning Koko Prabu Ndorowati. Piye Dimas munggo penemuning Siadi? Yen pancen Pandhawa dadi sarana wae daring Projeng Ndorowati. Nadyan Werkudara mbok dawuhi munggah gunung jegur segara aku ora bakal selak. Wadon dadi sarana padhang nelakon Projeng Ndorowati. Dimas Arjuna kepiye? Nadyan kula semanten ugi Koko Prabu. Bebasan kadawan manjing tumangan kula mboten badhe selak. Wadon dados sarana walining Projeng Ndorowati. Dimas kembar, Koko Prabu nadyan kula kadawan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Wadon dados sarana walining Projeng Ndorowati. Semanten ugi nadyan kula kadawan beto bareng ngawrat. Badhe kula lampahi wadon dados sarana walining negari Ndorowati Koko Prabu. Koko Prabu nuwun dawuh Yayi. Mekaten kesaganipun para kadang anggenipun sami tunggalan badhe nyengkuyung dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Waduh Yayi matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ing mekaten tumuli dawuhna menggah menapa ing kedah katindakaken para Pandhawa Yayi. Malah menapa? Cetha sabdaning dewa ingkang sampun kula tampi medal margine paningipun ing neraka lampah priatos. Wonten ing salebeting priatos menika kala wau wonten Mbah Siti Sekul binung teling ron klapa. Iya Petruk wis ndak tampa. Nggih. Menika ngaten nggih sinipun. Estunipun sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Nuwun sewu. Bapak Semar niku wis pinten-pinten dinten menika mbebingung atine anak-anak. Udakara wis wonten sesasi niki bapak niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane awake waras. Iya, nggih. Mula terus kula kalih Bagong kalih Gareng matur ngersani bapak, Pak eneng apa to, Pak? Nek pancen bapak kuwi ndek kekarepan, saiki bapak ki mengaring paring pangandikan, mengko sing nuruti anak-anak. Mergo wong urip pernah padhang ki cakra manggilingan. Nek bocah-bocah kaya aku Gareng Bagong ki isih bocah kuwi dadi gupang gula wentahing wong tuwa. Ning nek anak-anak wis dewasa, kuwi kudu iso gula wentah kelawan wong tuwa. Nek nganti aku Gareng Bagong kok ora iso gula wentah karo wong tuwa kuwi aku dadi anak sing murtad. Bakal ditutup lawanging swarga kanggoku. Mula nek bapak duwe apa-apa, duwe kepinginan ngendika wae engko anak sing bakal mituruti. Bareng kula matur ngoten niku bapak niku terus krekel-krekel. Waune mboten kersa dahar, mboten kersa ngunjuk. Terus teko dijoke teng gelas dunjuk. Terus watuk terus paring pangandikan. Bapakmu ngendika apa? Ngeten iki. Ampun kinten kula mboten tata krama kalih Prabu Darma Kusuma, nunggu lajeng nirokke apa sing dingendikake bapak. Iya ya Petruk kepiye? Ngeten iki. Truk, Reng lan kowe Bagong. Aku meneng wae iki ora aku sedih. Aku meneng wae iki aku ora masuk angin, aku ora lara. Tur aku ora mikir kulawargaku wis mentas kabeh. Ning sing tak pikir iki kewajibanku urip ning alam padang. Kowe ngerti to? Biyen nek aku gelem dadi dewa iki uripku ora kaya ngene iki. Ning mergo saka gandrung nggonku gandrung marang katentreman, gandrung marang karukunan, mula aku milih dadi titah, dadi pamomong, dadi wong loro saudon telu saurupan. Sing tak mong ya kuwi para satria yang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nganti aku momong para Pandhawa iki momonganku sing paling suwe dhewe tak mong wiwit Pandhawa isih cilik nganti saiki wis padha mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda aku ndereke para Pandhawa tur aku ora ndang pamrih apa-apa ming netepi kewajibanku minangka dadi pamomong. Aku ora milik bayar, aku ora milik bebungah, aku ora milik ganjaran, ning aku milik supaya apa sing tak karepake kuwi iso kasembadan lantaran para Pandhawa ya kuwi memayu hayuning jagat aja nganti jagat iki kobar dening angkara murka. Iya nggih. Lah kok bapak sedih pripun? Ngene to. Ngamarta kuwi biyen negara ingkang kondang panjang kunjung pasir pawuki Raja Jinawi gemah Ripakarta Tata Raharja bebasan wiji digawa manuk miber wae tiba ning lemah Ngamarta bakal tukul ngrembaka woh-wohane.
Wis saka subure, saka apike, saka tentreming para kawula, saka rukuning para kawula. Kuwi mbiyen, ning saiki kok wis beda. Sing tak weruhi ngendi-endi padha regejegan, sing tak weruhi ngendi-endi padha bentak sirah, sing tak weruhi ngendi-endi padha sikut-sikutan plirik-plirikan, mung perkara sepele, nganti mentala nekak sedulure, nganti mentala mateni tangga teparone, ming perkara bab sing sepele. Lah iki tegese Ngamarta iki wis krisis moral. Rasa kamanungsane wis ilang. Wis ora ndek rasa kamanungsan. Antaraning siji lan sijine embane urip ana ing tengahing alas. Iya Petro. Nek Ngamarta tak nengke wae arep diayomi dening para Pandhawa, iki Ngamarta paribasane omong kari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ora suwe meneh Ngamarta mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah nek Ngamarta ambruk, sapa sing dicucuh? Semar. Mergo Semar ora iso ngomong marang para Pandhawa, ora iso njejeki marang para Pandhawa, ora iso nuntun marang para Pandhawa. Ngoten niku. Terus kula takon melih, lah kok terus bapak kersane pripun? Mula aku pengin bangun Ngamarta kanthi sarana aku bangun kayangan. Kaget kula. Gareng ya kaget, Bagong ya kaget. Kaget kula, mesti niki mengke apa-apa dibuyuki teng kula karo anak-anake kabeh. Monggo kula anake Semar niku ya kabeh kere kabeh. Kok arep bangun kayangan. Saderenge kula matur bapak wis paring dawuh kowe rasa kaget. Aku bangun kayangan iki ora bangun papan sing magrong-magrong, sing dumadi saka jamrut mutiara hergeni, saka emas kuwi ora. Embane wangunan ana ing kayangan kuwi ora. Ning kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kayangan ki papan sing kebak karukunan katentreman, uripe padha mat sinamatan daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ning kono ora ana pirik-pirikan, ning kono ora ana ecek-ecenan, ning kono ora ana cedha-cinedo, ning kono ora ana regejegan, anane ming sayuk rukun tetunggalan manunggal urip bebarengan. Lah iki arep tak ciptake ning negara Ngamarta. Seranane aku bangun kayangan ki mungkin arya sanepaning tembung sing luwih bener, aku pengen bangun negara Ngamarta pulih kaya negara ingkang dadi contoh ning para negara-negara liyaning negara Ngamarta, negara Ngamarta ingkang kalukeng rat hanjayeng bawana nganti kalukeng ngebaki jagat iki wekasan padha niru marang negara Ngamarta ingkang negara ingkang kebaki katentreman lan karukunan. Lah syaratnya apa, Pak? Syaratnya kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku njaluk Pandhawa 5 rawuh ning Karang Kadempel, ngestreni nggonku bakal duwe gawe bangun kayangan, sinambimu di Pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Supaya Pandhawa nyaketi gumrigahing para kawula, supaya Pandhawa iki caket rasaning marang para kawula. Lho, terus dasare piye, Pak? Lah iki ngene kowe tak kandhani. Janjane kawula iku ora butuh dibiyuki brana picis, kawula iku ora butuh diwenehi bondo donya kuwi ora. Ning kawula negara Ngamarta iki butuh dicaketi dening pengarepe. Nek pengarepe sregep nyaketi marang para kawula, kawula nggone padha dandan desa padusunan, dicaketi dening para kawula ora ketaming dikaruhke. Niku sampun mujudaken satunggiling bab ingkang wigatos tumraping negari menika. Krana dados rana manunggaling kawula lan Gusti sami-sami hangangkat negari Ngamarta menika supados pulih kados wingi uni. Ngaten menika. Mila sowan konosanipun Sinum Prabu Darmakusuma menika ingkang wigati namung badhe mboyong dhateng para Pandhawa gangsal cacahipun supados rawuh wonten ing Karang Kadempel dinten sakmangke kinarya ngrancakaken lelabetanipun Kyai Semar. Wewangunanipun Kyai Semar inggih menika badhe bangun kayangan cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes. Ora ngono ora rampung-rampung ya, Gong. Wis ceket-ceket wae. Ha iya. Petro dalem. Apa kang dadi karepe bapakmu kuwi becik? Nggih. Lah terus ning Pandhawa iki ora mung aku tok. Lah nggih, 5 cacahipun. Werkudara Janaka lan kembar klebu Pandhawa. Mula aku tak nanting karo Pandhawa liyane dhisik Petro. Monggo menika langkung prayogi. Werkudara apa? Piye Dimas munggo penemuning Siadi dina iki mangkat? Wah, yen perlu Semar ngetoke Probya aja saka Semar. Petro, nun. Probya nggone bangun kayangan. Njupuk anja dipati. Entek ora apa-apa tak golek meneh. Alhamdulillah. Nyenengke Petro kantong bolong. Probya saka Madukara ya ora bakal owel. Petro kantong bolong yen perlu saka kasatriyanku ya ora bakal owel. Piye, Kong? Proposal masuk semua le. Sapa orang gleleng. Wah, wis aku bendahara lho, Tru. Lho. Aku jur ndaftarke dadi bendahara lho. Wis kudu. Nek ora aku duwite mesti kemecar-kecer. Ora ana gunane. Petro dalem kesaguhaning para kadang kono mau wis gumolong nggone bakal bantu marang bapakmu. Nggih. Ning rasaku isih kodeng. Sebabe merga iki mawana piyayi agung ingkang rawuh uga mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Lho, sinten? Koko Prabu Ndarawati. Sinuwun tresna? Iya, Petro. Wigatosipun kok kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane walu ya nirmala temajati yen to tinumbalan wujuding pustaka Jamus kelima sada, Petro. Lho. Ndarawati ketaman pegebluk. Isane walu ya nirmala temajati yen tinumbalan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Iya, Petro, Gong.
Ndorowati ke taman pegebluk. Lho, terus Sinu Ndorowati rawuh mrene nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada arep nggo tumbal wadaling Praja Ndorowati supaya waluya temah jati jati temah mulya. aku entuk omong rayi. Entuk. Ning nun sewu lho nek omong aku iki ora kok ngelincipi carang papak, ora kok aku gawe urup-urup ora, ming kanthi berdasarkan fakta. Piye? Piye, Gong? Nun sewu nggih sinuwun. Iya ya Bagong piye? Ngeten. Wonten piyai sepuh sami nyebataken nek dadi pengarep ki aja mung netra lahir tok sing dibuka, ning netra batin kudu iso nyawang. Merga saniki nuwun sewu, akeh wong sing seneng apus-apus, ketoke kanca ning nyuduk saka mburi, ketoke sedulur ning tegel gawe kacintrakaning sak pepadane. Nuwun sewu menika. Iya ya Bagong, ora dadi ngopo. Nggih, kados sing kelampah menika. Saniki ngaten carane goleki ngaten. Kanugrahan niku diparingake dewa kagem wong sing apik bebudene, wondene bebendu pagebluk niku diwenehake dewa kagem papan sing pancen wis ora iso dielekke. Tegese papan panggonan sing pancen kebak maksiat, wonge kebak angkara murka budi candala niku pantes kena pegebluk. Iya Bagong. Ning nuwun sewu, Ndorowati kok ke taman pegebluk menika miturut kula perlu dipertanyakan. Lire piye dasarmu apa? Lho, sing lenggah kedaton Ndorowati menika sinten? Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih ta? Monggo jagat menika sing dijuluk Prabu Sri Bathara menika ming piyayi loro. Siji Prabu Sri Rama Wijaya, loro Prabu Sri Bathara Kresna. Apa sebabe nganggo jejuluk Sri Bathara? Merga piyayi kekalih menika tilas titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sinten to Bathara Wisnu? Niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandum kabagyan. Iya Bagong. Nggih. Nek sing ke taman pegebluk niku ngestina, niku wong niku wis melumrahke. Mergo ngestina niku nggone wong jahat, ngestina niku nggone wong elek. Nek entuk bebenduning dewa niku wis pantes. Nek sing taman pegebluk niku negara-negara, sing ratune ratu lumrah, ora titis sing dewa niku memper. Mergo niku menungsa lumrah. Ning kok sing ke taman pegebluk papan panggonan sing dilenggahi ratu, sing titis sing dewa. Ha niki teng mriki niki sing aneh teng mriki. Mula panjenengan ampun gampil percaya. Nuwun sewu lho, kula ora ngubup-ubupi, kula ora obong-obong. Ning niku kanthi napa jenenge nggih? Napa ya? Wah, kowe iki nek omong sengaja terus mandeg dalan lali. Niku berdasarkan napa sing di kula aturke niku mung berdasarkan napa sing kula petung ngoten. Dadi napa-napa niku dudu petung digelar lan digulung. Aja nganti buntung tembe wingkingipun. Nuwun sewu lho, mboten ngubupi mboten obong-obong. Ya nek sing rawuh menika Kresna tenan. Nek plastik palsu, palsu. Nek palsu pripun? Ayo. Monggo pustaka Jamus Lima Sada menika mboten kok ming panggesanganipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ning niku dadi penguripane wong sak negara Ngamarta. Mula wis dadi napa disekseni piyayi akeh. Nek Pandhawa ora kena pisah karo pustaka Jamus Lima Sada. Nek Pandhawa pisah karo pustaka Jamus Lima Sada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa gawe cintrakaning para Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nuwun sewu, dinggo tumbak niku api-apike ming dipendhem. Monggo nek dipendhem niku ora bali meneh. Nek wis ora bali, sapa sing kapitunan? Ya bener, Sinuwun Ndorowati niku pancen dadi pujangganing para Pandhawa. Ning arep dadi pujangga, arep dadi pengayoman, kudu sing teliti ngati-ati. Mbanganipun kebacut diwenehke, dilalah kok dudu Kresna tenan, ming apus-apus, ming arep gawe cintrakaning para Pandhawa. Cobi, sapa sing bakal kacintrakan? Manik jajaran syukur taning bawone iblis lanang. Bagong. Bagong. Gong, timbali Ndara Baladewa iki lho. Napa to ana masalah apa to? Ha iki eneng masalah kowe mau muni apa kok dadi kowe temrek tak masalah. Kowe ngelek-elek Sinuwun Ndarawati sajae dulure tuwa ora trima. Lho, Sing tak elek Sinuwun Ndarawati kok ora Prabu Baladewa kok. Aku ora ana masalah karo dheke kok. Timbali maju. Ora arep maju aku nek mundur ya gelem. Timbali maju. Mo. Bagong. Pomo kawan Bagong. Nun, Maju rene. Betul mundur. Nggih. Karepmu kowe. Serasakno. ayo maju kono. Kowe ngapa itu aku kene wae lho. Maju kene. Iki tau yuwi nggone. Moh, Ben. Ya wis Ben. Kowe tak ora dipesing. Ora wis. Kowe nek engko ndak aku sing diseneni, kowe sing gawe masalah kok kene. Ngeyel kowe iki wis. Wonten dawuh. Nah ngono tanggung jawab. Jagung bakarane le. Tanggung perkarane. Kowe mau geneman piye? Kowe mau geneman piye? Kaki balen ono. Kaki balen ono aku tak krungu kowe mau geneman piye kowe prasaja karo Baladewa. Sing pundi akeh banget. Sing pundi sing ditakoke? Kowe mau nek Kyai Prabu Kyai Prabu Kresna sapa? Kowe mau nek Kyai Prabu Kresna kuwi panjalmaning mungsuh ngono to kuwi? Ming upama. Mbok wong ki rasa gampang nesu. Nun sewu lho sampeyan niku Nalendra. Kula ora ana perkara karo sampeyan, sing kula urus niku Prabu Kresna. Prabu Kresna kok sing nesu Prabu Baladewa. Lho, ora melek pripatmu?
Yen pancen mripatmu picak, kupingmu krungu, yen pancen kupingmu budheg mripatmu loro. Wong sajagati ngerti yen ana Manjura Prabu Baladewa iki kadange werda nata Ndrawati. Lah kok dadi kowe nyamah asmane Kyai Prabu Kresna? Lah kok dadi kowe nyamah asmane Kyai Prabu Ndrawati? Ora ngilu karo kitokmu. Kowe iki ming batur, ming gedibal. Kowe iki ming kawula kuwi wong cilik. Lah kok wani nyes marang Kyai Prabu Ndrawati? Anggepmu kowe iki apa? Kok lera. Ngono omong iki diatur. Ora sok gleleng kaya ngono kuwi. Sing meneng ngatur tapuk cangkemmu lho. Bos iki aku ki mikir lagian malah cerewet ora. Oke, karo wangsa napa? Kake, wangsa napa? Wangsulan wae Mas, kula nganggo dasar kok. Kula wani matur kaya ngoten niku mergo wis kejadian banyak sekali di mana-mana. Ketoke dadi sedulur, ketoke dadi kanca ning janjane wis gawe ngrekasane kancane dhewe niku akeh banget. Tur nuwun sewu napa sing kula kandhake niki napa kleru napa? Sing kula omongke niki napa kleru napa pripun? Kula ora wis omong to, Ndrawati kok ketaman pegeblok, mongko sing dadi ratu niku titis dewa. Niku ora sesuatu yang mustahil. Mustahil. Ora ketemu nalar, ora ketemu ngakal. Meng kula benerke omongan kaya ngono kok sampean muring-muring. Ning kowe ora ngilu karo kahananmu. Kowe ora ngilu karo gitokmu. Yen kowe iki ratu sapa padane ratu sakarepmu. Ning kowe iki batur, kowe iki wong cilik, kowe iki wong kere. Kowe gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat. Lah kok dadi kowe wani ngesmal Prabu Kresna. Kowe ngilani dadane Baladewa padha karo. Kula ora ngilani sapa-sapa. Kula niku ora ngilani sapa-sapa. Nuwun sewu Mas, mbok nek nyuwara niku sing penak. Nyuwara niku sing apik. Sampean dadi ratu kok terus karo sapa-sapa nuding-nuding. Gedibal 17 wong elek nyolok mripat mung kere mung batur kowe iki mbiyen ora tak coblos ora dadi ratu tak kandhani sadar ora kowe aja ngeceng karo kawula cilik justru kawula cilik iki wajib to ayomi ora konjol kaya ngono kuwi dumeh gejangkrang sila tumpang kendangan dengkul ning kursi sing nglungguhke kursi sampean ki wong kaya kula wong kaya Petruk ngene iki paham wong arep sampeyan dhewe lho. Kanan wis tentrem arep digawe kisruh, kanan wis tentrem arep digawe geger iki maksudmu piye? Aku meng ngomongke apa nane kanthi dasar bener, ora ndek niat apa-apa bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Tundang bol kok ora gelem. Gong, Ndara Baladewa kok bol jijiki ora. Ayo muni kowe. Adu omongane karo Bagong. Sing tae cewek meneng wae kok sampeyan dhewe ora. Terus sampeyan ku nek kula wong cilik gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Nuwun sewu, sadurunge sampean dadi ratu niku sampean wong pundi? Wong endi kowe? Sampean niku nek durung dadi ratu, nuwun sewu, sampean niku wong Widara Kandhang. Nggih to? Wong Widara Kandhang, panjenengan menika ya petani, panjenengan niku ya mikul garu luku, turut sawah. Ngono. Mula elinga marang kahanane ora sampe nae dhewe. Kula ya ngerti sampean niku wong nesu, gampang wong kau wong dosa. Ning nuwun sewu, nesu ki kena, ning perkarane didelok ngoten lho. Tinimbangane sampean mengke kewirangan, kula ora duwe masalah karo sampean. Sing tau nek meneng wae kok nuwun sewu sampean kakange kok usile malah dadi. Sampe nae dhewe ora. Kula ora seneng carane ngono kuwi. Gong, apa? Iki ngene dadi geger aku ora melu-melu lho. Watu tok ndasmu. Ya melu wis rombongan kok. Aku omonganmu ngono aku wedi. Nek Ndara Baladewa nesu tenan piye? Ya sembuh. Sing penting ade wangsulan sik. Kowe ki aja irih, Bu. Oh, ora sembodo ora. Sing dunake aku kok sing kemringet kowe. Ora perkara kemringet, wedi, Gong. Kalah ya aku. Syukur. Rong bengi kamprung. Modar kowe, rasana engko. Wah. Perayaan aku pokoke perayaan. Wis sampe naik dhewe. Lha sajeng napa sampean? Saiki ngene. Kowe bali wae. Kowe bali. Tinimbane iki ku dadi perkara kowe bali. Lho, bali pripun? Bali kondo karo bapakmu. Bali kondo karo Semar. Semar kon jugarake nggone bangun kayangan. Aja duwe gawe bangun kayangan. Semar kon ngilu karo gitoke. Semar kon ngilu karo kanane. Semar kon nyawang cengle. Semar kok bangun kayangan iki Semar ki gablek apa? Semar ki duwe apa? Wong sekeng, wong ora duwe kok bangun kayangan. Cecak entak cagak cebol kaya wulan putung hitung linang tangi kelakone jepak burunge. Oh, lha iki dadi masalah tenan iki. Sabar, Gong, sabar apa sing dunekke Semare? Nek aku ora apa-apa, aku dunake wong kere. Wong ya kere tenan. Ha iya. Aku dunake wong gedhi bal 17 wong ya gedhi bal tenan. Lah aku nek dunake nek nyoto ora nesu to. Wah iya bener ngono. Ha iya. Ha nek barang saiki sing dunake bapak wis pira? Bayangno. Bapak ki sesembahane awake dhewe lho to. Bapak ki saben Idul Fitri diparani disungkemi. Aku dadi nang kene dunake Semar wong sekeng, wong gedhi bal, mong kere. Ora ngilo karo gitoke, ora ngilo karo cengele. Nun sampe ngeten kula rada nesu ngadeg. Iya. Penyakit ora. Lho. Menterong mripate, menterong wae gedhe kok mataku. Apa dake apa? Arep ngopo kowe? Sampeyan ampun ngawur, Mas. Ampun ngawur.
Sampeyan ngunekke Semar wong sekeng gedibal 17 wong elek nyolok mripat mung kere dari sudut mana kamu memandang Semar? Dari sudut mana kamu memandang Semar? Semar tak tonton kanthi gelar lahir pancen bener Semar ki wong ra duwe. Semar ki kere. Ning Semar ing atase mung wujud kere tetep karo kewajibane, ora tau mangkel karo kewajibane. Semar ki wong nrimo ora tau protes. Momong para Pandhawa sembian tekan saiki bayare ora tau mundhak, ora tau njaluk tundhaan. Semar niku wong napa? Wong nrimo apa anane? Ngoten. Aku sampean ngunekke karo Semar gedibal 17 wong elek nyolok mripat saiki ditonton kanthi batin. Ngerti ora batin? Semar ditonton kanthi paningal batin. Ala-ala kae Semar, ning jane kae Sang Hyang Ismarja. Ngawur, ngawur. Sapa to? Ismaya kok Ismarja. Oh iya Ismarja kempis-kempis ya to. Nek ora apal iki aja sok nyebutke, nyebut banter ora apal kleru. Anu Ismaya, Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Dadi Semar ki asline duwe titel Bathara Dosen. Sandure Bathara Guru. Ae kakangne Bathara Guru. Kowe arep ratu, ha to? Kowe arep ratu, arep kowe iki sewijining nalendra. Nek arep sugih blegedhu, kowe iki nek piknik pol nang endi ya? Sing gayeng Tawangmangu, Tawangmangu. Pol nang Tawangmangu. Ning deloken iki wong kere ngene iki. Iki nek minggu nek piknik nang Kayangan, Bol. Aku tekan Kayangan kono iki didusi widodari. Hah? Yalah, aku nek nyeluk Bathara Guru ki Om Kirun. Aku dadi kowe ngece karo Bagong. Ngece. Pak Sukron. Tonyoye. Lho. Rumangsane ngece karo aku. Nek pancen kowe arep ora trima perkara aku ngune-une karo Bathara Kresna, rubak wani, jembar wani, padhangane wani, petengane apa meneh? Wah, edian. Tantangane maut. Kok padhangane wani, petengane wani iki gelut piye kok? Padhang ya nang ngisor listrik. Nek peteng gelut ya petengan. Oh. Ya apa iso? Titis. Aja kuwatir pokoke pangira-ira. Aku petengane tak kira-kira wis cocok kok. Ha iya. Kene iki mesti. Ngerak tenan. Wong edan. Kowe lha arep melu-melu ora. Aku pengen notok. Aku lagi ngene iki senggol katurke dosane. Manuk semaring jajalan iblis lanat. Saya ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Saya ngecek karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nek pancen wani, tak gawe saya bola perang. Sapa sing cilik gedene sing ngene didene Baladewa. Menang boyo mustaka jamus nyang jimat Lima Soto. Piye to iki, Matro? Ora dong, kecepeten e. Ate tegal jam lajal ati jam lajal itu. Sira dikule kali sira bocah. Mek ngono kuwi krunguku. Digawe sayembara perang. Sayembara perang? Heeh. Sapa sing cilik gedene sing ngungkuli Prabu Baladewa menang boyo mustaka jamus Lima Soto. Lho, gawe sayembara dasar kaya nyata. Yo. Gentane sik tamu yo. Padune. Nek ana sareng gelut dikon kakangne. Ajire cangkeme tok sing ngombo. Ora wani apa-apa. Kersane pripun? Tak gawe sayembara. Sapa sing cilik gedhe sing kuwi kadedane Baladewa menang boyo mustaka jamus menang jimat Lima Soto. Kula mboten marahi lho, Den. Kula mung belani adi kula Bagong. Ewadene sampeyan pun paring pangandikan kaya ngono. Wah, mangane bali kula disini-sini wong sak desa. Teng pundi? Apane moneter kadedan. Wah, ora mingket gladang kula dening ati. Manus tarik dalan suruh. Bagong sing wani nyuwara seru lah kok malah tengok-tengok nang kene. Pun sampean saniki nek iso menggalih nalindra pinter, iya. Kula dedeke ming sementen Prabu Baladewa gagah gedhe dhuwur. Aga kula wani karo Prabu Baladewa niku napa kula wis kentir, Pak? Adugang pisan ya modar, mula kula sulihke Petro. Lah Petro wis metu karo Prabu Baladewa, lah kok kowe tengok-tengok nang kene. Niki kula ajeng ngetokke kasatriyan kula. Lho. Ngetokke kekendelan kula. Apa to sebabe kula mboten melu metu mriko? Merga kula nek melu metu terus mungsuh ku sapa? Panjenengan iso menggalih mboten? Petro mungsuh Baladewa. Terus aku kon nganggur. Kula niku wong ora tau seneng nganggur. Nek kakang kula gelut, kula ya kudu gelut. Lah terus karepmu. Lah, sing kira-kira piyai sing lenggane kene iki sing gatel tangane sapa? Bagong aja edan. Ora edan. Tenan iki serius. Kula manut mungsuh Raden Janaka. Oke.
mungsuh Prabu Kresna. Oke, sing ora ming sik kae. Lah kok ora kae piye? Ah modar. Lagi arep ngono didak nyet ngono petuk modar. Lah terus karepmu piye? Sane ngaten mawon, Pandhawa mboten tumut-tumut. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Tegese piye? Baladewa mungsuh Petruk, Kresna mungsuh Bagong. Niku adil. Yen ngono kowe bakal nantang Koko Prabu Ndarawati. Nek pancen wong wani. Oke. Nek Prabu Kresna iki selawase urip ora tau perang. Mun sawu ming gaweane ming. Ayo. Ning wong sing mana mati lho. Wani karo aku sing tau wedi apamu? Werkudara tendangan wong iki. Nah. Wanine ming ngundang Werkudara. Saya nek esuk-esuk nika wah glelange Raja Majapahit. Werkudara Kurawa dampyak-dampyak singkirna Werkudara arja madangi jagat. Ana, mbuh. Ya ora nesu. Dinganake kok nesu ora. Ora. Kowe sing arep nantang karo aku sirmu piye aku manut. Suwe-suwe kok ming dinengke kok nglarake ati. Serius? Lho, iki tenan. Oke. Wadhake rawani. Iki wis dadi kepastian. Petruk mungsuh Baladewa, aku mungsuh sampean. Ora minggat sing arep aku lak tibani senjata cakra mati kowe. Lah iki alake nang kene iki. Wis tau ngerti Bagong duwe pusaka apa? Bagong ki nek gelo tangan kosong, entuk glugu geboke glugu. Entuk watu keproke watu. Nek nganggo senjata cakrane tenan ra imbang. Ora entuk-entuke pusaka. Ya wis, ora entuk-entuke pusaka ora apa-apa. Ayo gelut karo aku nganti mati. Kowe mesti mati saka tanganing Bagong. Sing kandha sapa? Aku wong ora iso mati. Lho, sebabe nggawa power bank. Ora. Ora urek kowe aku ora nggawa power bank kok kowe nggawa power bank. Aku cunduk Sekar Wijaya Mulya. Lho, Sekar Wijaya Mulya. Heeh. Kowe panguripane wong tekaning pati sing durung winanci dadi aku nek tok pateni mongko durung wancine aku urip meneh. Oh iya. Iya. Terus kowe tak pateni, mesti tak uripke. Lho. Wong mungsuh kok duripke? Berarti aku lak duripke. Ora. Bangku jenenge ra adil. Masa kowe urip aku mati. Kudune nek kowe urip aku urip. Perang. Nek sing siji mati kok sing siji urip perang. Ah, sing mati enggak bergerak. Men begegek meneng wae. Mah aku rampung-rampung kaya ngene. Wegah aku nek tok pancing-pancing ngomong ngene aku wegah. Mah aku mboten kok sinuwun kula mung gojeng bangane ora ana. Gunung Malwane kae ndonten niku tresna lahir batin. Iya. Arep sinuwun Baladewa niku gelut kalih Petruk nek kula karo sampeyan kula tetep ngajeni lahir dumugi ning batin. Iya. Nggih? Iya, iya. Ora sida Bagong. Mboten. Arep nendi? Ajeng teng Jawi. Kula ajeng metu njaba. Oh. Ngono Nggih. Pun nggih. Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Petruk elekno aja wani karo Koko Prabu Mandura. Nun nggih ngestakaken dawuh. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati Petruk elekno ya Bagong. Nggih. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Bagong sing ati-ati Petruk elekno. Nggih. Ndara Kresna kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati Petruk elekno. Nggih. Matur sembah nuwun sampun ngemutaken dhateng abdipun Bagong. Noyah-nayah Baskara Titi Mangsa. Weh. Anu maksud kula ngeten iki. Gandeng pun paripurna napa sing kula aturke kepareng kula nyuwun pamit madal paselan. Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngono nggih. Petruk niku pancen kaya ngoten nika. Nika niku gampang munggah getihe. Ngerti temdalan ana wong mlirik wis diunake ngomong mecicil ngoten niku lho. Dadi nika sirahe niku panasan wong niku. Iya Nek mboten kula eleke ndak malah mirang-mirangke ngatasé abdi kok wani karo bendara nggih to? Iya Bagong. Nggih, ngoten mawon nggih sinuwun. Iya. Pareng sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun Kresna kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndara Janaka kula nyuwun. Iya sing ati-ati. Ndara Nekula kula nyuwun. Iya sing ati-ati. Aku bali sak ya Yem. Nggih. Kula sampun pasewakan ketemu meneh ya. Nggih, ngestaken. Tak antari ning gubuk asmara. Ya, aja nganti lali janjine ya ta. Hah? Oke. Engko tetengok ning gubuk asmara karo ngrungokke podang kuning. Nggih, ngestaken dawuh. Ya. Menawi kena iku brang terus diganti mlebu nang gendeng cucur bawuk ya. Terus patalon ayak-ayak. Nggih. Ngono ya? Nggih. Pareng sinuwun. Iya. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Petruk ning ngayal tenan soalé nek ora kula eleke sapa sing arep eleke Petruk. Awinganane nika Padura bojone memean ditugeli. Sapa? Petruk apa ora edan? Bareng arep memeni bingung, apa mesu kok memena memena. Pemean ditugeli to. Ora memper to. Iya. Pun ngoten mawon nggih. Iya. Nyuwun pamit. Iya ya sing ati-ati. Nyuwun pamit, Ndara. Iya. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo. Nek ora ngono ndara rampung-rampung.
Nang nganti Petruk gelut karo Ndara Baladewa, Petruk kena nenggala jus mati. Arek kula dhewe ta sing rekoso niku mengke. Ra urung ora mengge kula to. Iya. Bayangno nek kena Kyai Nenggala Petruk cilik lara gedhe tekaning pati sing repot kula. Iya. Dadak ngundake mobil BKKBN. Wis werna-werna wae omongane. Pun ngaten mawon Den mawon nggih. Iya sing Pun nggih, iya sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya sing ati-ati. Mangkelake. Oh iya Dek, 2 minggu sadurunge. ora jane kowe iki arep ngopo? Aku ora ora tanggap to ya. Mbok yo gek dulungi 20 apa. Oh, blas ora ana apa perhatian sithik wae lho. Njaluk dhuwit. Ha mestine Nalindra Siniwaka ora nyekel dhuwit Bagong. nggih mpun, Ndara Janaka. Sesuk aku tekan Karang Kadempel tak paringi. Ndara Kresna ora duwe. 10 ora duwe. Dadi mau ora duwe. Dilane kok do ulet to iki. Wah, jan. Ora duwe. Durung ngomong. Wong kok cethile ngecek kok. Lagi dicedhaki muni ora duwe. Ya nek njaluk dhuwit nek ora, nek arep sungkem. Sungkem apa? Kowe yo sungkem. Nggih pun ngoten mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Kirapate Handakawana to iki. Inggih. Kowe lek bokok nang kene, Datulaya sampun kebak. kowe nggodhe 300. Gadah. Nek tak jili. Tak sili aja tak gawane. Lah mangke anggenipun mangsulaken. Njaluk Kresna. Oh inggih. Ben ngono bae ya kuwi. Lah aku pate kok nganggokake kaya ngene iki. Blahe. Monggo. Oh, jenangan. Niku watu. Jenangan wae. Lho, cesak iki lho tak nggo. Sesak kok digawa lunga. Tak dol. Oh. Padha wae ora. Kae apa memper Werkudara. Utang pate Handakawana kok sing kok nyaur aku ki apa ora? Ora batu redan ora kelakon to. Koko Prabu namung semanten Bagong menika namung Panakawan. Yayi. Kelana kula nyuwun pamit medal pasilan. Kula badhe ngimutaken dhateng Koko Prabu Mandura. Sampun ngantos damel geger negari ing Amarta. Koko Prabu sembah kula ingkang gumiring Jengkara Paduka Kanjeng Koko Prabu Wirawati.